Aku ra mundur Dik, masih yo sandaya ra ngerestui ku kaya tepung janji ning dhuwur meja yen Gusti ngrestui wong liya iso apa. Boleh joget semuanya, kiri kanan atas belakang, yuk sikat. Harta tahta tompel pratama. Kita masih di pameran inovasi kesehatan. Aku pengen cerita. Cerita apa mas? Tentang kita berdua. Wong tuaku ora setuju yen kowe lan aku bersatu. Asik. Hi, hi, kodomu marang aku. Aku bakal berjuang marang aku, marang sliramu. Ojo sampe salah jalan. Angkat pel. Aku ra mundur Dik, saka hatimu masih yo sadaya ra ngerestui kaya tepung janji ning dhuwur meja yen Gusti ngrestui wong liya iso apa. Genggaman tanganku kalau kamu ragu, optimis bae Gusti mboten sare. Terima kasih untuk Bupati Kabupaten Sragen, Wakil Bupati, Sekda, Kepala Dinas Kesehatan, dan